iso ibadah. Ya ono, ya ono. Ya apa? Hei, Ya apa? Salahku Mas. kowe iki joli. Untukmu. Hei, Ya Allah, untukmu cepat iki. sabar. Wis tak omong iki. Kowe iki aja yayan. Lah kok tak cipok brotol. Bagi Mas. Walah kakek. Oke, Mas. Wah, tenang iki. Walang keke walange kadung rapi tuwek mas watone rukun sapa bisa menggung tinggal dilung Wah, padha sugih dhuwit iki. Serampat. Tenanan. Walah kakek. Godril. Lu tau? Padha sugih dhuwit. bisa banjir Walah kakek. Dani. walang keke walange kadung rapi tuwek watone rukun Jamong. sloko batok Walah kakek. Mas. Orek-orek. Tahlilan. Kowe tak tunjuk lho kowe. Ah wong iki budaya mbok rusak iki kepiye? Sing rusak sapa mung tak ganti kok. Lho wong sing munggah iki lak ya aku sik diteruske kepenak Sama sama sapa Mbak. sing gawak musik. Lho iya Sing ganti yo yoga sik. Coba terus sinden terus jalan terus awake dhewe. lho iya ning lak nggon papan panggonan ingkang sampun dipun paringaken lak nggih dagelan. Lah, Lah, Ning enak ngene dikira gak lah salaman. iya. lah wong dalang iki wis dalang fenomenal lho kowe kok dadak ora tumon ngerti dalang Aku- sak Nuswantara. Aku wis alhamdulillah bengi iki seneng aku. Pripun? Temu dalang nggih kaos tangan nggih kaos kaki iki lagi iki. Wah atane iki ora kaos Ngene, tangan Gus. ya, Bos. Apa? Adem. Iki ora kok kaos kaki ora tras sikile nglangseng iki ya iki. Kowe kok ngerti nek aku ki sapa sawah? Lah wong dalang niki pun misuwur kok jenengan Nggih, iki piye to? Ngapunten. Pangapunten Mas. Sik to, misuwur apa misewur? Misuwur. Nek sewur iki cebok, Mas. Boten. Wong kula niku nek nggih sambut Sampeyan damel. nyen dagelan sing Cik. kondang sak Jawa Timur. Boten, Wane boten. sampean ana yoga iki. Nggih.
Mas Tukaji, aku lek gak jog klinik gak iso guyu ya. Pancen kula pitados panjenengan. Iya, iya. Yoga panjenengan kok pilihan sedaya. Dadi niki pun sepuh-sepuh pun pilihan terakhir niki. Ya kurang sagongan. Nggih. Ya aja ngono ya digongane panjang ngono. Boten, pilihan terakhir itu tegesipun kualitasnya memang ya ini wis, ngoten lah, nggih nggih. Mula nggih alhamdulillah Seneng kula. kula tinimbalan ndereke panjenengan kaya kesiram banyu anyep dalu menika. Saestu Mas, kula niku lagi roh iki aku dalang Jan kula jan kaya nggih ngoten kaya kesiram banyu, Mas. banyu aki jenengan. Banyu peceren. Kula lagi ngerti niki dalang nggih sabuk tinju ya iki. Guyon kowe, Mas. Sawu tuju Iki gundulmu. kanggo penolak angin. Ben ora masuk Ya angin. Allah. Aja ngenyek lho kowe. Pripun? Dalang iki sugih lho. Wah, Iki yo dalang yo bakul elektronik. Kok ngertos? Oke, bakul kipas angin barang sakmu. Dalang tuwa ki gawane ya ngono kuwi mangsamu. Sing dikek anu ngisor, sing dikek ngisor aku sama arek meneh cilik. PPO. Pangapunten Mas Maya. Iya. Dados Sapa? Mas Maya. Mas Maya gundulmu. Kowe kira tau nderekke kaya sinten? iki ngono. Kayak bendino melu aku ngono. Iki ngono jenenge Mas Dayak. Kok Mas Daya? Nyun Mas sewu. Markata. Tiru pisan. Panjenengan nika nun pangapunten. Memang dawuh dari Abah Yai, Romo Yai, Romo Yaya Balurah. Bapak Lurah, nika panjen dipun kolaborasikan malam hari ini memang dispesialkan untuk warga masyarakat wonten ing Sambi Gede. Leres. Jangan melihat sosok pelaku senimannya siapa, Ya. jangan melihat atributnya budaya seperti apa. Tapi Sambi Gede yang selalu mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Ini tolak ukur masyarakat yang Tepuk berbudaya. tangan untuk Pak Lurah dan masyarakatnya. Ingke, dados pun gemen-gemen. Nanggap Mas Bayu saged, nanggap Mas Wijo Kangko saged, nanggap Mas Tantut nggih saged. Ning tetep memprioritaskan penjenengan. Betul. Sing ngomong sapa? Ya iya no. Sing prei yo mek iki kok liyane main kabeh kok yo. Mbak ya rada munggahke napas sethithik ngono. Ndak tak dunggah Lah niki iya nyapa toh. yo. Kritik sing di sing gluduk. Lah, awas kita ora tau ndelok YouTube amal yo. Belas ngene. Sik to. Janjen kiai iki gaptek kok Ben ora mangsamu. kleru ngono. Betul. Soale kabeh ganteng. Cektosipun kula ingkang rayi. Kutu, Nggih, Titi. kritik, Nggih. walik. Walik toh. Balik Mas, Sampeyan balik. ngerti, kritik Balik. antarane gluduk. Nggih. Apa maknane? Pripun Pak De? Kritik cilik, Nggih. lek gluduk gede. Lah lan kritik niku cilik Mentel cilik, lek menul gede. Ngoten, langit ngoten lho Pak De. Sampeyan iki kaya curi antarane warangka di mana ada Mas kritik, ada Mas kritik. Nggih, kalih wonten jenengan Pak De. Apik lho dalang ki nek ngendikan lambene sobah kabeh ya. Ora obah nyenuntune pasangan jempolmu amoh. Antem kepolo kowe. Lambemu. Ojo ngenyek. Mulane mau karo panitia disuguhi Spoil wene. mulane mau karo panitia disuguhi jadah to. Nggih. Kula mboten niki ngono. Kok ora selera kok Gak tau mangan lho kok keri to ning ngono ki. rumangsane. Pak De, Wis kono dalam dalam. Ya ya. Mbah pokoke anu, kula dalu niki remen kula dalu niki ndereke jenengan Pak Marta. Pak De Marta. Pak De Marta harus saestu. remen. Nggih, nggih. Terus kula dongane mugi-mugi sehat ya Pak De. Amin amin. Pak De Marta. Awas sami-sami. Nggih, nggih. Ora sehat Kok kepiye? donga dino ngasih amene kok donga-dino. Loh, mboten kula niku kan nembe pindah menika kepanggih panjenengan. Lan niki lagi geng panuwun dumateng Mbah Lurah dan juga warga-warga Sambi Gede saged minanggihaken panjenengan antara ning kula Mbak Amin, Mbak amin. De. Nek sehatmu sehatku kuwi sik malah luwih sehat Pak De Marta. Lho nyapa? Ha iki mau wis dadi Roh kok kowe. reyok barang kok. Ora ngerti. Reyok barang rumangsamu. Kuwi lek semayan karo Mudin kecore lho kuwi. Den kok engko anu Den ya semburen ya Den. Kuwi semayan karo Mudin kecore. Dagelan itu bukan wajine kancane. Ora buka piye wong padha golek duwite kok dadak. Dadak reko-reko. Seneng, Pak De. Bapak Babinsa, Mbah Lurah, Bapak Bapak Kantit Sanggih, Mas. makasih pokoke Jajaran Muspika sedaya pinarak lenggah. dan sudah 3 tahun ini kula mboten marak swanting mriki Mbah De. Alhamdulillah beberapa tahun ini saya tidak bisa swan mriki mergo ya pas benturan jadwal tapi tidak menutupi dan tidak mengingkari bahwasanya silaturahmi saya dengan warga masyarakat Binangon itu dekat. Ada sambung Iya, silaturahmi. silapete ya. Alhamdulillah dari Bapak jajaran TNI Polri terima kasih. Anak saya alhamdulillah Pak Kapolsek, Pak Kapolsek
1 tahun yang lalu sampai sekarang alhamdulillah itu sekarang sudah di Kapolsek Binangun. Anak sampean. Iya. Wes matur nuwun nggih Pak Dik. Nyatanipun bapake dados pelaku seni, anake iso munggah derajate dados aparatur negara dadi Amin. polisi lho. Sing ngomong sapa? Lah ning Polsek Binangun Nyopet kecekel dek kenane kok. astagfirullahaladzim. Ngono ki ngomong sik nek nyopet. Lah nyapa kowe ndisi dadak dadi aparatur negara berang. Ning bojomu lak pegawai negeri. Alhamdulillah istri saya Pak Anu sekarang itu diangkat menjadi Pemda Pak, pegawai Pemda ya. Alhamdulillah pemerintah daerah. Pemain dangdut. Saya mau ngalor ngidul. Kaya ngene kok nderekke Mas Dalang Marta iki Yang ngono ku kepiye? sing marai iki dadi duit. Lho lha nyapa nyalahne aku? Ya salahno panitia nyapa nempukne aku karo Pak Marta. Kudune dalange iki wis paling tidak ngene iki duwe kualitas. Sing genepi sampean ya kudu iso mendorong bagaimana dalang itu bisa naik ke atas. Ya unggahne ndul Yo terop kene ini. kene tak junjure. Kereken kok piye ngono. Ora kok perkara dikerekke. Mbah Lurah, Iki tenanan iki. Mbah Yai. Niku lak sembur tutur. Iya iya. Dongane Kyai Sepuh ki penting. Mula nuwun sewu, napa kok nimbali jenengan kok kudu nampani Ya apa? yo ngene ta. Dalangi latah. Yo ngene ta. Iki dalang gagrak Surakarta ning campuran Jawa Timuran. Iya iya. Yo opo sih? Iya, iya. Lho awake peno tetok kene jam Lah. piro, Cak? Tadi mak, tadi wis sekaleng. Oh, sik langkong. Iso ora kowe basa ngene iki? Apa? Iso ae. Bisa apa ora? Apa? Totok endi tuh? Lho, tutuk kene, tutuk kono, tutuk gentak dong. Lho, Kok totok gentak dong kepiye kok? pokoknya tutuk lah mangsane? pokoknya. Menika lah bersih desa. Bersih desa, Pak. Alhamdulillah Mbah Lurah Lenggak Makasih, Pak. kasengkuyung para sedaya perangkatipun Nggih, nggih. tasik dipun dampingi kalian beliau Bapak dari jajaran TNI Polri Lenggak. Ini menunjukkan berbineka tunggal ika dados wayang niku endahe ngeten iki Mas Marta. Yang nom nggih kali nom, sepuh kali sepuh. Jadi duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, mboten beda-bedaaken. Nek nanggap yo dinikmati bareng-bareng gitu Mas. Ora nyawang enteke pira nanging gawe senenge warga. Ini semboyannya Mbah Lurah lho. Wujude rasa syukur. Lho ke Mbah Lurah ki sugih ya ora malih. Penak ya ora ndangak, sugih bondo ya ora pamer dodo. Betul. Ini perlu dicontoh. Ngono lho. Kaya sampean iki bojomu ning ndi digandeng kaya garwane Mbah Lurah. Nah, Wes tak gandeng gitu. Setia. Sing setia tahu tak cule mas nyolong apa-apa. Iya ta ora kok perkara nyolong apa-apa ki mboten. Maksudnya kuwi bojo kuwi piye ya ben iso kerja sama karo wong lanang ngono lho. Dan ini bojo apa gotong royong kok dadak jas. Loh, Masnya Mbah Lurah ki lak ngenekke parkiran ini tujuannya apa? Ya tujuannya bersih desa. Nah. Alhamdulillah. Terus? Muga-muga desa kini resik. Resik. Resik, muga-muga resik didohke bilah ini cedake rezekine. Ilang Sukerto sing kalaning desa. Bener. Lah kuwi sing diajak ngono kuwi mergo apa? Desa kuwi seje desa mawa cara Gini, negara mawa tata. Lagi niku, Pak. Nek ora diruwat mesti dadi pangane Bathara Kala. Ngoten. Iya ta? bener. Iki kuwi sik desa. Desa. Urung tatanan keluarga. Duwe anak siji. Iku kudu diruwat Nek ora diruwat pangan Bathara Kala. mergo tangan. Ontangan-ting Duwe anak loro ya ngono. Kuwi ya kudu Lanang wedok. kudu diruwat Mergo kedono-kedono. Dini. Nek ora diruwat pangan Bathara Kala. niki lho. Lampun wonten to ngen pewayangan. Iya. Duwe anak telu. Telu. Wedok lanang Kuwi wedok. sing dane sendang kape pancuran. Nah, kuwi kudune Diruwat yen ora diruwat. pangan Bathara Kala. Niki lho, Mas. Lho, Niki. Lek Kudu dieling-eling. enek cah wedok kok lek jam 1 bengi sik metu, Heeh. kuwi kudu diruwat. Lah nek ora diruwat napa? Tak pangan iku mesti kok. Oh, betari yo Bathara Kala kowe. Mangsamu ki kok Wis iso. Bathara Kalane. Peluntuk Nggih. Nggih, Pak. Dados sesuai kalian ulang tahunipun Nah. utawi bersih desa yang ke-211. 211. Pinten, Pak? 211. Jelasnya Mas Nutuk. Sampeyan sing tuwa jelasnya. Eh? Gak omong-omong. Kowe penak mek jelasne terus kowe mundur. 211 itu artinya apa? 211 kata lho. Pak De. Pak De 211. Lagi. 211 ki angkane loro siji siji. Nah, Loro siji siji, loro siji karo siji yang dijumlah Sekawan. sekawan. Iki sing iso diarani desa Sambi Gedhe ki insyaallah
bisa dikenal dalam sekup barometer sing darani papat kiblat 5 pancer. Masya Allah lah yo ngene iki lak yo ngungkul-ngungkuli Mas. Lor ya bakal kenal karo Sambi Gede, kidul ya kenal Sambi Gede, kulon lan etan bakal kenal Sambi Gede. Dadi Sambi Gede ki besok etan kulon lor kidul ki bakal jumucuk ana ing desa Sambi Gede kene. Moncer. Mula diwastani papat, lor, kidul. Kidul etan lan kulon. Yang tengah. Tengah niku tek jenengan. Tegese tengahing punjere tengahing ekonomi, tengahing pusat kuwi yo ning Sambi Gede kene iki. Mulane Sambi Gede iki sing dalane Sambi Gede iki Sambi iki sinambi. Gede iki besar. Dadi disambi apa wae kene iki besok dadi desa sing gede. Alhamdulillah, alhamdullah. Iki ilmu tuwek lho, Mas. Masya Allah. Saking tuweke piye? Saking tuwek iki sedina tiba papat ning jeding iki. Kuwi buyutan nek kuwi. Mangsane kok Iki nun sewu, Pak De. Lho, nggih lho, Pak De. Iya toh. Kula niki lek masalah babakan nama niku perkara ilmu Jawa. Kula sinau nih, Pak De. Sambi Gede tibane Binangun. Binangun bi iso ketembung binalah. Binalah. Binalah keluargamu, binalah masyarakatmu, pejabat akan dekat dengan masyarakat dan masyarakat akan melekat di hati pejabat. Insya Allah sinergi antara pejabat dan masyarakat ini akan bisa membangun masyarakat yang hebat. Amin amin amin. Adil dan makmur. Nggih lho, Bos. Niku lho, Bos. Nah, Nang ki wong ki aja golek menang. Tegese wong ki aja golek menang, tegese wong kudu ngalah. Wong lek ngalah ora kalah. Kuwi sing iso diarani wong sing ajur, ajar lan Ngun. nggih niku. Ya kaget aku ngun iki apa. Iki mau entek ngun. ajur ajar ajar. Ajur ajar. Ngono lho. Pak Ji. Iya iya. Dadi seleh. Saleh. Wong kene iki. Nang ki ora golek menang. Golek menang. Ora rebut bener. Ora rebut bener rebut salah. Ora dadi geni ning dadi Dadi aki banyu. nah, dadi banyu. Banyu. Ngono lho. Ngun. Ngun ki mbangun. Kabeh sinarengan bakal bangun desa, dimen besok dadi desa sing kuncara. Alhamdulillah tepuk tangan untuk Sambi Gede. Loh. Iki lho. Hebate kaya ngeten bocah niki. Aja meneh kok iso golekno liyane, Mas. Sing angel pisan iman-iman utek golek mikir, Mas. Pas golek wektu dinane Jumat. Baik. Jumat Paing. Jumat menika pira? Jumat pinten Pak D Marta? Semua. Pinten? Temune. Semua. Lah nggih. Jumat temu pinten? Oh, jemuah neh lho. Kulon. Ayo dipateni bareng lho nggih. Aja. Iki ora iso mati wong KTP-ne seumur hidup iki. Dagelannya kudu ngene. Jumat. Sampeyan sing takon. Nggih nggih. Aku sing kleru. Nggih nggih nggih. Nek sing takon sampeyan sing kleru. Jumat Paing. Paing ki 9. Jumat ki pira? 6. 9 karo 6 jumlahe 9 karo 6 15. 15. Siji karo 1 karo 4. siji karo 1 karo 5. Siji ki paribasane ya kuwi sing disembah mung siji mung Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. 5 ki tatanan negara, Pancasila ana 5. Dadi ya manembah marang Gusti, manut tatanan agama ya kudu manut tatanan negara. Kuwi sing iso diarani Ya kuwi hablum minanas hablum minallah. masyaallah. Biyen mondok to. Lho mondok lho, Bos. Mondok ning Ning pondok, lho, pondok Ramadan ning kene aku. Pondok ki ya tebu ireng po. Iki nang sewu bener lah, Bos. Betul. Lho, Apik lho. lho ngoten lho, Pak. Semua paing. Sebelah nggih. Paing nggih. Eh, Paing nggih. pangimpun ngono lho. Loh. Waduh, iki malah iki dalange kopoken lho, Jo. Kowe ra sembrono. Lah masa wis jelas nih apa gak puang paing. Kowe iki aja ngomong kopokan gak ilok. Gilani. Waduh. Wis iki kopeng. Lho kene wis jelas nih Jumat iki Betul. 6 karo 9 dalem, Pak De. Kok iso anjak kowe ngomong iki isine kopeng. Apal tenan to isine kopeng lho. Nggih, Pak De. Apa iki mau? Nggih niku. Apa? Nggih niku lho. Lah, rawani pancen yo barang gak bener. Lek isine rong apa? Sini dong ulu, Pak De. Maksudnya Pak D Marta ki ngertake tur njelaske Jumat Paing. Lah iya. Lah sing lenggaya ning pranatan Ngene. desa wonten ning Sambi Gede menika Mbah Lurah Rohian. Rohikan. Iku India. Rohikan. Rohikan itu lafadznya lafadz agamis loh. Oh India, Roy. Gitu. Gitu Pak. Rohikan. Jadi diambil dari bahasa-bahasa Arab. Roh ki saka tembung rohani dan jasmani itu selalu dijaga. Betul betul. Iki imane bakal kuat. Nah, Kan ki kandel. nah, Tegese imane bae. Jasmani dan rohani akan dijaga, imane itu insya Allah akan kuat, lan semuanya kan ki saka tembung kandel ki saka tembung imane bakal dijaga kandel imane. Oh, Insya Allah ora bakal keguh karo panggoda apa-apa, Pak. bener. Menika Pak Rohikan menika. wis pirsa to Piang. Lho, Pak Rohikan.
Lah Mbah Lurah karo ikan. Kowe iki nyepelekne aku lek karo Mbak Lurah sambil gede ngene Nek plek. mu ngonceki ape Lah, berarti lak wis pirsa Iya wis ngene lho, Bos. Lah iya yang Pak, mana? Oh, Pak Rekan, Pak Rekan. Kamu jangan sok kenal lho. Maksudnya yang mana lenggahe di mana? Kowe iki mesti wis ning kono kuwi ta lenggah. Nang ke Mbah Lah ya mripatmu wasono. Ndi jele? Pak Rekan, Pak Rekan. Pak Rekan. Lah iki ketara wong ra jelas to iki. Tak gake. Lah langsung ditunjuk bapak itu lenggahe di mana? Lah kowe ndelok ndelok Pak Rekan. Nah, Lah ya kok ngono sing di ora nek sing mantuk ya. berarti les rawung cekak kowe. Ono. Hormat Pak Rekan. Menika Pak Rekan aja. Lah iki lho. Piyayine gagah pideksa, Nggih, nggih. ngagem sangka berarti agamis jiwa religi. Iya. Ngopo kok gawe sangka? Kok lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Ah ya, Lara lho, Kocok. kok iso pemadam kebakaran iki lho. Iki Iki lak panjenenganipun Bapak Lurah niku Lah. Mbah Manas. Nggih, Pak. Wedono. Saestu, Pak. ngopo kok ngersake lakone Semar Semar nundung nundung kala. kala tegese guwak sengkala. Jadi beliaunya itu kaya nun sewu. Semar ki saka tembung yen mesem aja samar. Sebagai pejabat, sebagai aparat ki karo masyarakat kudu mesem. Nggih. Tegese lembah manah institusi negara TNI Polri iku ya mengayomi dan melindungi masyarakat. Dadi kudu mesem karo masyarakat. Semono uga pejabat sing linggah ana ing tanah-tanah negara utawa desa sambi gede, ya kudu mesem guyu karo warga masyarakate. Lah nyapa sebabnya kok guyu? Loh, guyu mergo duwe lambe. Lah mula nek anggen duwe lambe mesti iso guyu. Urung mesti sumure duwe lambe ya ora guyu ya. Nyapa to kok Lah, ngono? Lah nyatane ya kuwi. Sumur kae Loh, duwe lambe ora iso guyu ya. mergo ra duwe untu. Nek untune Mesti iso guyu. graji untu tok ya. Ya ora guyu. Lah iya. Kowe ganteng oleh tapi pekok kowe. Mergo ra ndendas. Lan ndase Mesti iso guyu. sepur ae ndendes ora guyu ya. Anu Iya, Pak. Mergo kae ra ndek kuping. Lan nek kupinge Mesti iso guyu. wajan ya ndek kuping ora guyu. Mergo gak ndek gulu, Mas. Kendi gendul ae ndek gulu. Iki to kita iso angel men to iso. Ya tututono. Loh, lah yo, ayo. Sampeyan kudu iso. Mergo gak duwe mata. Nek di moto Anggen duwe mata iso guyu. udune ndek moto ya ora guyu ya. Jenengane ngedu kula apa piye Ora jane? ngono. Seketane mang lho ya apa. Ayo, Loh. wis. Kula mboten ngerti wong niki nggih ngengkel Lah iya mawon. ya apa? Iso tuku lah ya ngono. Maksudnya Mbah Lurah kuwi nuwun sewu ya, Mas. Apa? Jadi nuwun sewu. Jelasno. Piyayine kuwi gumregah, tidak mendiam diri tapi aktif dan produktif untuk menata desa. Ngono lho. Sing ditata apa ning desa wis dadi ditata ya. Loh, wong iki mloya-mlayu. Wah, dene atlet piye kamu? Ya to ki Kuwi lurah apa atlet maraton? ning dinding-dinding seneng gandeng wong. Wah, berarti pacare akeh. Bandengi ngono. Pacare akeh kepiye to? Ki? Janono ngrangkul masyarakat tanpa bedake siji lho. Iki lho sing diomongne Pakde Martabak iki lho. Lambemu. Martabak. Lambemu ge kayak ngisi-ngisi nih. Iki ngono Pak De terang bulan. Oh Pakde Marta kok iso Pakde Martabak. Wong kok. Lah ya kelek ndeleng awakku. Aku iso guyu ya ndelok dagelan jok kritik jok ngono. Aku sowel. Liyane iku jan gak iso guyu. Lho, aja meneh kok sampean aku dhewe ngoco guyu kok. Sabane. Aku mikir sikilmu iku lho. Tekan dhuwur apik sikilmu sing isor koyo ora tok isui mang. Oh, alah kok nemen dhek lho jane asine. Karena ngomongke sikilku, aku genten nyawang sikilmu kaya ngopo. Pak, sedaya menika niki pun gawaning Gusti. Iki niku lho Pak De. Nggih to? Pak De. Apa wae yen duwe sikil ki wis todating Gusti, kuwi mesti kanggo gunane mlaku. Terus Mula niki maido entuk ning kudu diselesaikan secara pikiran yang jernih. Makanya Maido. aku mang dipaido. Lah nggih, Maido apa iki? sikil. Lah jenengan maido sikil. Niki pun gawane Gusti, tangan niki nggih nyekel, kuping nggo ngrungokke, mripat nggo nyawang, lah sikil nggo mlaku. Mula enten tetembungan ana ning sikil gunane nggo mlaku. Sing ngomong sapa? Piye to kowe iki? Kursi ya sikile pira? Papat. Kok ora mlaku? Kok kene to iki? Loh, lah kae secara logika itu benda mati toh, Mas. Nek benda mati, Apapun bentuknya kalau benda itu mati biarpun ada kakinya ora iso mlaku. sing diparkir ke apa? Mobil Benda mati kok hidup, mati. kok melayu banter ke? Bocah iki kok cerdas to ya? Lho, lah mulo sing jelas. Ayo. Kae mergo teknologi saiki karena
pesatnya era milenial, kula kayak benda mati iso mlaku diwenehi mesin. Nenek mesine, Apapun benda mati kalau ono mesinnya mesti iso mlayu. mesin jahitnya ya ora mlayu ya. Nah. Ayo, Kait mergo ra mlayu dipancal. tadi pancal. Apa wae yang dipancal mesti ra iso mlayu. Bojoku lagi tak pancal melayu lapor polisi ya. Astagfirullahaladzim. Ya ampun. Apik. Hmm. Apik settingane apik. Mas, Ya. ndereke dalang ki Ayo martabak, Ayo, martabak neh. dadi paling ora lapisan Iya, iya. masyarakat Nggih, Pak. diikuti ngono lho. Nggih, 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 Pak. Iki njumbuhke karo kahanan. Nggih, nggih. Sing lenggahi iki paling tidak secara kolbiah, jasadiah, Iya. akhlakul karimahnya kan ada. Nggih, nggih, Pak. Ning paling tidak ya manut derek sarunge yai. Nggih, jenenge tahu tak ngenderek sarunge yai malah tak gandoli malah lah kok ora katoan ya. Ya kuwi salah. Berarti ora tau ngibadah kowe. Ngibadah ngawur. Mas Marta ki ahli zikir, Sing ngomong ahli solawat, sing ngomong sapa lagi petuk pisan iki ro. Ahli wirid. ahli wirid mangsamu. Oh, Ki nyapa kok blangkone mburi diklewerne nyapa? lah, ayo. Ora ngerti. Nek pancen top survei iki dhuwit 500 tunai. 500 apa mungkin tekno duwe pisan. Ya kok roh bayar kabeh ya. Oh no. Dadi ahli ibadah. Nggih. Mula disesuaikan karo Nggih, suasanane. nggih, Pak. Nggih. Ben kepiye gandul syafaate Kanjeng Nabi Nggih. Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nggih, nggih. paling tidak setitik diwenehi selawat. Ben bersih desa menika ayam tentrem. Ayam barokah. Ngalah barokah. Sindene jenengan ya Nek wah. diridhoi karo Gusti Allah. Allah. Ngono lho, Bos. Soale iki sedekah bumi Nggih. ngalah pilu jenengan desa. Nggih, nggih. Wong sedekah ki aja sampe Selamat sing nonton, selamat Pak Lurah Nggih, Sapra. nggih. Nah, Selamat panitia sedaya ingkang rawuh pinaringono selamat kanthi dayane selawat ta. badar. Nggih. Lah napa kok selawat badar? Ya selawat wis. Nggih. Sing penting selawat. Selawatan dhewe ngopo? Selawat iki tunjuk ning ngarsane Gusti. Bener nggo bengi iki ya. Kek. Oh iya toh. Ora padha karo benere asline iki. Kok ora padha pripun toh? Itu Nika Mas Marta sing ngasta dalang. Lah Lah, pancen kleru gambare. Kok kita putih Sing kae. kleru dudu kene, kono sing kleru. kok ramah itu. Jajal matno sih toh, matno sih. Matno Saiki sih. iki biyen yang tau ngono. Nggih. Saiki wis ngene. Oh, berarti iki foto sing 12 tahun kepungkur kayak berarti gimana? Iku ya wis kira-kira ya 20 tahun yang lalu. Wong ki rupa bakal ya sudah. Iya, iya. Ora ngono kuwi to Mas. Semua itu tidak bisa buat jaminan. Nah, kuwi lho, kuwi lho. Nggih, mulane Wis to gak teko sing apa ayune ya apa gak kena jaminan. bener Pak De, wis to. Mulane kula niku meling karo cah nom-noman mriki. Wong iki lek tresno karo wong wedok iki aja golek wong sing ayu, Pak De. Mergo wong ayu ki lek sik enom ki ora masalah, tapi besok ben lek wis termakan usia itu sudah beda. Lah iya ora kena Bocah, jaminan. mungkin no, bocah itu lek umur 20 tahun, 30 tahun itu saya aman-aman. Nanti kalau sudah menginjak 75 tahun itu semuanya organ tubuh pasti melorot, Pak. Melorot. Lho nggih no. Contone? Contohnya nun sewu. Ya ya. Pipi sing maune ndulen sajuring. Sik nom-nom Sik iki. nom-nom ra masalah. Iki sik umur 30 tahun. Oke. Ning titenono sok ben lek umure wis 75 tahun. Pripun? Wis glembreh wis sok ben. Cepakane apa? Lho nggih glembreh. Enggak wis glember cepakane apa? Lho betul lek tak cepakipun glembreh dhewe, Pak. Oh, lek wis dungkap Yeswa, iku cepakane batok. Kok saged? Wedok. Nggih, nggih, nggih. Heeh. Lek wong lanang cepakane bumbung. Kok saged, Pak? Iya soalnya. Ate metu wis tepat Oh, dhewe alah, gak iya wae. bener. Kita wis cepat-cepat wong ya. Ya. Ya mesti wis meh 70. Ilmune luweh Oh, iya. luweh paham Mas Iya, tapi Marta. iya. Lho, Sewu. Pipi nduren sajuring. Wis melorot, Mas. Alise nanggal sepisan. Kuwi sik enom. Lek kok umur 70 tahun wis dledek. Masyaallah. Wis nglembreh nih alis iki. Pundake nrajung Mas. Iki wis ngembleh, mlaku ngene. Muga-muga iso nganti tekan semono iso nglendek. Lho, nggih. Nek bisa wong urip iso nganti sikile telu. Lho. Kok Lho. saged ngeten. Oh iya. Iki tekan. Lho. Iki sampai tekenan berarti bareng. Bener. Amin amin. Nggih. Ojo nganti sikile loro wis pinundut ngasane. Nah, Pun ngantos nggih. Iya, iso sampai tekenan berarti wis sikile telu. nah, sikile telu. Lho. Ketok ya Wis wis ini nulu. Ya. Lho, iki wis tekenan iki asik. ora kok wis tekenan rumangsamu. Tadi, Mula nggih lho. kedah dipun derekke. Nggih siap-siap. Pun anu kotipun Mas, kotipun Mas. Dan niki jan Kali selawatan Niki kejamon. remen sangat Pak De kula wis panggih dulur-dulur niki. Masyaallah. Sehat ya, Pak De. Mas, iki. pokoke lek wayangan ana dagelane wong penak dalane Nggih. do umure. Mas Amin, Marta ki leh ngasto sinden ki ra gemen-gemen. Amin nggih. Apa kowe biasane melu sinden
melu dalang sinden piro iki lho. Nom-nom koyo ngene iki lho. Ayu-ayu Yo ra. nek Malang iki pancen rantane ngene Mas, ana dagelan ini gak oleh HP. Jos, Pak. Potong bayaran. Jos, betul. Oke, dan- Jenengan niku dalang sepuh tapi cara mendisiplinkan panggung luar biasa. Betul, Pak. Dan itu ngene Pancen disiplin itu adalah modal utama. Nun sewu Pak De. Ah. Dan ini himbauan dari jajaran TNI Polri dan juga dari jajaran BKKBN juga Oke. dan juga dari Dinas Pendidikan juga. Apa kuwi, Mas? Karena perkembangan teknologi sekarang IT Iya, itu kan iya. berkembang pesat. Oke. Dadi yen iso anak itu harus dibatasi untuk bermain gadget. Bener no. Itu dibatasi. Bener kuwi. Dadi nun sewu sekarang itu sudah tidak sudah tidak ditutupi lagi bahwasanya awake dhewe iki lek tangi turu sing digoleki mesti HP. Mungkin no Bener, zamane bener. beda e. Saya yakin kabeh kita mangan HP tangi turu mesti sing digoleki HP. Ini salah satu contoh anak itu yang kurang baik. Kula niku nun sewu Pak, kula nyontoni anak mboten ngoten niku. Kula niku tangi turu sing kula goleki anak kula. Alhamdulillah. Berarti lemu didik anake ora mbok kenalkan dunia IT sih. Lho ora kuwi. Lah kowe tangi turu ra golek HP sing mbok goleki anak kok. Mergo HP ku digo anakku. Dadi aku mesti Ya padha ae to plop-plop. HP ku sisi gentenan aku. Kuwi ya padha ae rumangsamu kuwi lho. Gentenan aku. Ya mek meling sinden-sinden. Apa? Jadi goleki anake ora mergo goleki anak. Betul. Goleki HP-ne digawa anake. Lah mek meling sinden jenengan, Mas. Ya dagelan. Iki nggone ning gunung, nek Iya, dele iya. HP nuwun sewu. Aja ning kene. Lha nyapa? Wis kowe ora. Sinden-sinden tak mung nek dele HP aja kayak kene. Lha nyapa? Mergo kene mesti sulit sinyal. Lha kok iso? Original. Mergo kene daerah pegunungan to, Bos. Oh. Dadi sinyal sulit. Tak omongi sinden-sinden iki. Mulane sing pinter ki wong Ono undirane. Oke. Sinyal iku mau digoleki undirane. Oh, mboten temu to, Pak. tapi sing paling pinter niku wong lanang. Mulane ning dinding nggon iki mesti sinyale oke. Kok saged. Nek nggo HP mesti sak ning kene. Soale ono antene. Mergo cedek tower. Dadi Anten gitu. Omongane- Antenmu kan rada dawa. omongane wong lawas iki omongane wong lawas iki anten. Yo, wong kuwi jaman biyen ngene kan. ngomongne anten. Bangsane. Coba kote sak pinten, Pak? Weh, jangan. Paling panglipur. Saged. Coba. Ya, ya. Pokoknya sehat sedaya nggih Pak De, Bude. Amin amin. Nah, siji-siji. Saged, Mas. Insyaallah, insyaallah. Nane lale. Ayo coba. Wah, iya. Bisa. Tak kira kentongane akeh men badhe ngetipaki wong delok iki. Kayak iki lenggane dhuwur kono kae lho rumangsamu. Lah kowe maido kentongan kae wujud. Bentuke apa kae, Mas? Ayu to? Iya. Kayu ning gunane kanggo wong sak desa lho kae. Kanggo ngiling. Kae ming digandulne tok. Nek kene nek masalah apa-apa kentongan kae ditabuh, dititir, wargane teko. Kamoko digantung lho. Aji pentong Nah. karo Joko. Jajal kowe kon gantung bojomu kono. Wis apa sing arep gelem marani sapa? Dek kita digantung malah melet tak. Mangsane. Tepi Mas, pate sampeyan. Ayo. Enten elektronik tak gitu. Dewe siap ki Pak De. Bisa to, Mas? Insyaallah bisa aku. Lelo lale, lalo lale, lalalo, lelo. Oh. Lelo lale, Lale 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 lalo. Lho, ngapa to kok mburi tambah iki? Perasaan gawe cengkok. Biasa wae. Tapi saking panjenengan Mas Marta. Hah? Saking panjenengan. Apa? Aku ki manut ae. Dalang tuwek aja dijak kakek ngomong. Wis Ora pati krungu. wis menggeh-menggeh. Iya. Ngono. Ayo coba. Kembang rawe neng pinggir kali. Sambi gede tak dongane akeh rezeki. Ya ngono lho. Ngono kuwi lho pinter. Lah iya. Lah iya ta, Mas? Heeh. Ngono. Aku saiki rada krungu. Ngiris tempe diwadahi tanpa Sambi gede rezekine berkah barokah. iki sing nyenengke ya ngene iki. Mosok sewengi mbok cipok pindho. Apik. Loh, kepiye to? Iki tenanan kok iso. Kenalan mau mbok Aku kecap. rada krungu ya. Iki lek roh ambung-ambungan iki seneng iki ya. Rada krungu. Rada krungu.
Kembang nongo, kembang kamboja. Oh, pergi. Kok apa ki lho? Aja dadak aja angel-angel lho, mumpet aku yo. Masya Allah. Udah, Lah wong ditimbali kok mikir mo ki lho. Toko iki yo dadak-dadak ra mbok omong isih mau koyo. Apapun pekerjaan itu yang bagus itu spontanitasnya teman. Betul. Spontan yo spontan tapi ora mikir ngene iki bideng ngene iki. Suwalireng tontomane putih. Apik lho. Palurah ganteng piyaine. Piyayine pancen sugih. Rungono. Suwalireng kesakane bola. Balurah ganteng senat Palurah ganteng. ora akeh pola. Iso ibadah. Ya ngono. Ya ngono. Ya apa? Hei, Ya apa? Entang. Salahku Mas. kowe iki joli. Untukmu. Hei, Ya Allah, untukmu cepat iki. sabar. Wis tak omongi. Kowe iki aja yayaan. Lah kok tak cipok brotol. Kowe iki yayaan. Untukmu men kelelek e. Ngambungi pipi apa mbok kokop. Batin kuki yo mesle, lah kok dhek dipapak ning ngene. Untukmu. Mangsa Ini yang ngono, jagat ngambung aku. piye? Napase piye napase? Napase piye lagi temon iki dalang ambune solar lagi iki aku. Dosane tuh pambu solar. Omben ae alkohol, ya pambu legi. Tapi wis kalah lho. Iso parikan kok. Mangsane. Lagi iki aku. Tapi aku apa awakmu? Lagi iki aku. Jare lurik, suwek pinggire. Didendami. Tak tonyo lho. Tak tonyo lho kowe kok. Iku tak cipok kaya kuwi neh lho. Wis kaya pade iki lho, mau penak kok iso. Mau ya Pakde. Tapi pade. Wes. Rasa pariane giyeting karo kuwi aku. Basa mbok ambung lah kok. Lagi jebul lagi temon iki aku. Dalang metik ya iki. Kok saged Tanpa gigi. mangsane ayo. Bareng-bareng. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Atatamar bismillahirrahmanirrahim Baimatan matur nuwun dumateng Kyai Sambi Gedhe lan Terus suwun, Pak. pakai ini lo notasi matur nuwun Kyai Sambi Gedhe Engkang sampun nimbali kula rene. gelar wayang acarane lak bersih Desa. aja mbok tune ceblok oh terus mak Semangat apa kula ceblok adine? Bukan basa-basi. nanggap wayang acarane Sedekah bumi. apa mau bersih desa sedekah bumi Saman men celame tak ambung leh lho gak iki. Wis tak. hanya kok Ya di antara sedekah bumi karo bersih desa. Insya Allah didohne saka bilahi. nimbali seniman uga ya seniwati
Timbali seniwati yen tak delok cantik sekali. Mas Dalang Marta disawang pancen apik tenan. Tapi sayange untune kok cepotan. Kayo, kowe mesti ra kenal Kowe dalang kok. Betul. Betul Pak De. Betul Pak De, betul Pak De, Pak De. Pak De katokmu suwe lho, katokmu suwe. Wah kok leram. Ya santane Pak, santak, selembek, santak. Tuk. Ya. Ayo. Ono, jalan kita. Hei, Diajeng garwane pun Kakang Diajeng. Ya ngene. Diajeng. Ayo, ini sapa sing ketoprak? Ngeko. Kalau mesti ngene. Ayo. Pak Jok duduk, langsung sakit Pak Jok duduk. Ayo Rene. Kentong kamu Jok. Mendah boyo ngopo? Yen nganti ono kedadian koyo mangkene. Bisa sik selambune rung ditata iki mangke ketoprakan to. Oh iya to. Lho aku tuku nang selambu. Oh clear. Ojo. Kok kene kena. Wis sik lerek iki. Srek menggah menika ketoprak sampun dipun mulai. Srek. Ajeng. Rodoan. Ing papan kene aku bakal nitip pirsa marang panjenenganmu. Apa bener sakap? Hei. Tak tutup selambune nek ngono. Iki kok ana sing kleru. Pripun? Burung mari diganggu. Lho niki nyangkit kok. Nah niki dereng kertos kok. Garwaku sitan ing papan kinipun Kakang bakal nyutir. Aku wis bola-bali kondo marang kowe. Yo gini nganti keprungoning taling aku banjur ana pawarta sing ora ngepenak. Ketoprak. Yen semono aku tindak golek kembali. Mentai. Balik ke gedang. Kalian delok rame. Ya wis. Mas, ini ya omong sik ora terus omong tuk ngono kuwi. Tadune nyeneni kula madhep kono ben kesoting. Ditanju. Ini. Apa bener yen ing papan kene ana tumundhuk ing Gusti Prabu Siladikromo? Kepiye? Kowe aja goroh. Yen ana apa-apane ning kadipaten kene, banjur sapa sing nampa wirang? Yen kudu kaya mangkono sing ndak tampa, banjur kepiye kedadian mengkut ya. Assalamualaikum. Ketoprak wassalamualaikum. Waalaikumsalam nggih. Iki leres daleme sida paksa. Kula sida paksa. Yen pangapunten iki nggih. Yen pangapunten nika dine Sabtu wayahe mbayar PCX. Loh, kan mati bapak kok dicilane kok lho. Ya pancen aku njupuk PCX iki artine ana. PCX iki picek. Sik kok. Kowe lambemu Sing rada toprak. ketoprak arep-arep. Nah, iki lho. Bang Kreji. Tetap modern ngeten iki. Anu kendapuk liyane Pak De. Kendapuk liyane. Aku sono. Bane kae. Iki. Dadi dan kudu Banyuwangi kok. Nggih. Oh iya. Aja ngisi-ngisi nebas. Sinten? Kok tenan. Mas Kreji iki mbiyen anu Siswa budaya.
ini oleh ketoprak. Ngawur. Siswa budaya sop. Lah iya. Si Anjung. Kowe kondo bloko. Lah kotang. Kotangnya buka. Apa iki? Blak kotang kok kotang kon. Lah kotang terang-terangan. Angke kok kotange kon buka iki lho. Lek lah kotangnya apa sih? Kotang kok lah kotang. Ya blak kotang buka. Bang. Menurut dalam kue angin ora umum. Dan aku Lah kan ya orang ngerti. ruang ngono. Orang dasane tekan iki nang ya wis bengi. Aku njaluk kami tua rondap ruang ngono. Ini aku ya. Hei. Jajeng Marta. Anu, Jajeng Sri Tanjung. Aku kelingan jenengan ae kok Tanjung. Mare melu ae kok iso. Iki lho piye? Jajeng Marta. Posok Dudu iku. Ini iki lho biasa. Jajeng Sri Tanjung. Tenanan. Ngan Pak serius. Sama aja ganggu. Kak, aku gawe tunggal guru kalian ganggu, Nah. tunggal karo kalian iso. Tunggal kanca aja beda. Hitung nongkol kabine. Oh, kita anu Pak polisi cekelen Pak dalang Pak polisi. Ketake mikir biar ya maklar kita. Iya, makanya. Hei, Sri Tanjung. Kabeh para nayakaning praja Ndi? Wong delok lho. tak totek ketoprak tenan kok yo. Kabeh nayakaning praja ana ing parigolan wis padha mangerteni. Ing wektu dina kuwi aku nalika golek tumbaling praja Mas Telung Plengkung Gumbala Tlunggelung nanging keprungu kedadian sing ora ndak kepingine dadi. Apa ya bener sliramu wis cecaketan marang Gusti Prabu Salabikama? Kowe aja kandha goroh ana ing sak ngarepku dadi sitan. Kowe kandha setya nanging kedadian sing kaya mangkene banjur nyoreng asmaku dadi sitan. Tanjung. Yen nganti ana kedadian sing ora ndak karepe banjur kowe tumindak setting sepisan maneh ki kondo opanane. Kepiye waktu siku? Ing sakleker gendong iki gumantung saka Byung Bang. Byung Bang. Aja omong jare ora melu-melu. Ya. Ah, ketut ae. Sutradara ngene. Ayo pop. Menggah menika ketoprak iki gabusen. Bane oke. Kaya Superman. Byung Bang. Kaya wingi debu. Ora jujur ae. Dodol iki urung ngomong wis. Byung Bang. Wonten dawuh, Gus. Ayo maju rene. Mbak omongno. Lara lendok. Dok mbok ngene. Langsung mak. Ngoten Mas. Ora tenan lho bocong iki. Ya apa kon iki? Kon ngono niku nek weteng seduk iki. Byung Bang. Wonten dawuh Gusti Pati. Apa bener kan wis ngerteni yen bendaramu Sri Tanjung tumindak sedih? Ing menapa panjenengan dakwa maneka warna Gusti Putri menika mboten tundak setting. Mboten wonten priya kang dipun tresnani kedawi panjenengan. Kula menika dados abdi ing dalem kaputran
Kula menika dados seksi menawi Gusti Putri menika tresna sanget dhumateng panjenengan. Nanging Mboten kabeh wonten priya ingkang dipun tresnani kejawi panjenengan. aja nganti kowe Saged isi sing manah kula menawi panjenengan dakwa maneka warna. wis Pirang pirangi menapa panjenengan dakwa. Gusti Ora. Pate saged sing manah kula menawi panjenengan dakwa. Nanging Kamangka tidak- Gusti Putri menika mboten tindak sing setting. dakwa Mboten wonten priya ingkang dipun tresnani kejawi panjenengan. Iya. Saged Nanging- sing manah Iya, kula. iya. Pramila saking Aja menika nganti sampun kowe tak ngisi-ngisini. Nana, batine bagikan ya itu. Bener. Si Tanjung, wonten dawuh Gusti Pate. ayo maju. Pun Kakang bakal menehi pangapura setitik. Nanging kowe gelem kandha bloko ya bejalu. Kanjeng boten. Jangan itu, Pak. Kowe ora gelem kandha. Kowe ora gelem kandha. Kowe ora tumindak setting. Kowe aja kok. Bos drame bos. Malah ndelok dagelan. Wong rene padha ditanggapi ya, Ndel. Ya apa rek? Enggak, makanya sampeyan dawuh serius. Iki. Ya apa rek? Padha ditanggapi notok dagelan. Potong 200 rek. Ora. Kata ya apa kuwi bayarane 150 ya. Tambel itu 5. Di Tanjung. Ayo drame. Kowe tumindak setting wae. Kowe tumindak setting wae. Yo kene ora tindak. Yo kene. Kowe Sampun. kowe. Sampun. Apa kowe? Tak itu lho. Apa ora ya? Di Tanjung. Ini. Ini. Ndak rewangi golek tumbaling praja Mas Tulung Plengkung bola telung gelung nanging kowe banjur tumindak setting. Engkang sabar nggih Gusti Putri. Kula menika dados abdi Kowe panjenengan. melu. Suwikir. Ini. Sepisan maneh ndak takoni kuwi kandha bloko Di Tanjung. Piye? Kowe ora gelem kandha bloko. Ewa semono Gusti Prabu Sadekrama Cumada ning Taman Kaputren banjur kowe sinisian. Kowe ora dirasani. Aku lagi wedi ya. Ayo, kandha wis. Masih kok, Pak. Kepiye Kanjeng Si Tanjung? Menawi panjenengan boten pitados sekalian Kanjeng. Kepiye? Kanjeng ikhlas. Dengan sekali sangat. Nanging Kanjeng Kowe duwe paweling. Dadi kandha kowe Si Tanjung. menawi Mutira kula anggondo amis Piye? ateges Kanjeng lepat kalimat. Menawi Mutira kula anggondo arum Kanjeng boten lepat kamasito. Kowe kandha yen ludiramu anggondo arum ateges kowe ora tumindak setting. Sabanjure kowe kandha yen ludiramu anggondo amis banjur kowe tumindak setting. Hei, Si Tanjung. Kenging menapa panjenengan? Ban. Olahmu lho. Iki kesan yang kene. Si Tanjung. Pak. Jeneng siji, Pak. Siji. Sintal. Si Pak, jenengan si Pak. Ben koyo siswa gede tenan. Si Tanjung. Waduh, kang Mas.
Ewosemono ndak belani maju ning peperangan rono aku tresno marang kowe nanging sakwise Gusti Prabu Srah metu mondok ning papan kene banjur kowe gawe wirang beset katresnanku wis Tanjung kowe kandolo diramu anggondo aroma teges kowe ratu mindak setting banjur ranggon damis kuwi Tanjung ing papan kene aku ora bakal bisa meneh pangapura marang kowe Tanjung waspadano yen nganti kowe gawe wirang bakal ndak sirnake Gusti Tanjung. Yo Ben. Patung ben lucu. Gusti Tanjung. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat ana ing papan kene luwe becik kowe sungke Gusti Tanjung. Alhamdulillah. Gusti Putri, Gusti Putri. Hati ndase. Kok melu-melu nyapet lah. Kena bukan kena. Ojo dhuwur. Tau ngisor malah nyeluk jenengku maksud ngono. Mati ya mati. Gusti Putri keng menapa panjenengan saja. Kamu potresno sangat kula dumateng panjenengan. Lan kula mangertosi panjenengan menika mboten tumindak lepat. Yung Ben, No, yen ngerti kedadian kaya mangkene yo gini ora bakal bisa ngemotne bendaramu putri. ingkang kula imutaken menapa? Amargi Gusti Putri menika mboten tumindak seteng Gusti Putri. Nanging kedadian kaya mangkene ora mung trimo kowe sing mangerteni. Para prajurit, para nayakaning praja yo uga mangerteni. Yo gini kowe meneh sabilo apa ndak etutke nyawamu? Boten. Ndak etutke nyawamu. Yo idoni barang wae. Sugir, Ya. sugir. Ya. Mati toto. Ayo teko. Di Tanjung bakal tak bukteki sak kabeh hitam. Kita paksa asam murah rumah. Kowe kandha diramang gondo. Harum ateges kowe tidak. Seng. Seng. Belum ora si Tanjung. Waduh, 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 waduh. Kibutianmu angkon. Wis ngomong. Apa-apane ngono nangis. Aku rada matengku. Kados pundi kahananipun Gusti Putri Gusti Patih? Aku si Tanjung kumekani pati. Gandaning kluthi lho kados pundi? Angkon. Doaro. Kula sampun matur pateng panjenengan menawi Gusti Putri menika mboten tumindak lepas ning kono tetep dapet jawabane goblok. Tunggalipun harum menika Gusti Putri mboten tumindak lepas. Yo aku sing keliru. Ngono kok tetep jan pateni. Ayo. Ayo dilukti bebareng. Rasa Dilukti bebareng. saged ngateko. Mosok sida paksa asamurane kumat. Utang.
Utang duit tahun duit utang bondo utang pati sahur pinjen sampun merjaya bentur ingkang saged protes saged mati saking tangan kula. Loh, oh, kok Sekop. aduh. Kuwi mateni aku yang buat. Kita ini sing mati. Tak bikin basi ya. Tak jalan. Anak yang sebelum saya mati. Baru kali ini saya diminta. Kalau itu satu sekitar. Belum kok sayang sangat Aku tidak kami dengan mulai kuat dan kuat atas mendung peteng gitu tuh lemeng tegese sasampunipun mendung menika sumi Kang Mas Kak mah Pade anu untumu cepet Pade aku jan iki blesek kabeh. Wong jenengane klonot kok iso malah haus kok kon andak. Rumangsane pengen mari. Lah jenengan yo kelainan wong lanang kok doyan. kok biasa wis dem sing ngawur kok iklan Pade wis Apa derek. Sore-sore padang bulan ya ayo kanca padha dolanan rene bebarengan kai rembulan yen di sawang kaya kanca kabeh ketuk yen rapetuk ketuk mata ngantuk aja ngono aja ngono kadang janji hei Terima kasih. ayo dereng jenenge jenengan kok menika ingkang mirsani lak nggih para-para wonten yai-yai sepuh nggih wonten. Mula mangke anggenipun nyawisi ketembangan memang niki ingkang kasukan panjenengan. Mawi panjenengan Duge rampung iki ngawur iki perane Mbak Yuki yo coba lagu-lagu iki arepe ngembang semongke studio. Sudah. Derek panjenengan. Kok ini panjenengan oh iki anu mawon arasipun derek kula kon nggih. Agem tembangipun Mas Mangka. Apa Mas? Aja diberi. Nggih. Pas kali panjenengan. Iki yo suasana semacam kuwi aja gundeni. Aja gundeni. Dicolno ae kok larat.
bejaku yo dik yo wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runtike atimu pripun Iwak cucuk diwadahi karo kecek bacok cilik bangurang aduh mas ini neng pasar Jok tuku cipir, jok samar yen ra tak pikir. Aduh dek, aja kuwatir. ono gagak kok manggo merak aku sengaja aja dijarak aduh mas saking hatiku ana kata mangani roti tang tak budal aja digondeli Aduh mbak, aja digondeli. wis ora samar Dik saben ning di papan panggonku ya tetep kudu mbok kancani Ayo mas, tetap tresno karo aku yo ya mas. najan aja digondeli nanging tetep tak gondeli Inang karo ngempot senduk Janjine ora tenang jebule krewe dadi kocokan saben dielingke nanging sajake kok langgeng wae pulo wis bejaku yo dik yo wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi rumpi ing atimu Iwak cucuk diwadahi karo kecek bacok ini bangurang aduh mas ini bangurang Neng pasar kok tuku cipir, jok samar yen ra tak pikir. Aduh dek, aja kuwatir. manuk gagak kok manggo merak aku sengaja aja dijarak aduh mas sakit hatiku Ana kandal kok ngombe oli, dan tak budal aja digondeli. Aduh dek, aja digondeli. Ya, iki ganti nom-noman. Yuk, kanca-kanca